wonten ing setunggalipun hadis sahih saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an, panjenenganipun dawuhaken bayinama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhata yawmin إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. رنكسيبون داوه dawuhipun Sayyidina Umarul Khattab radhiyallahu an, dawuhipun waktu aku lungguh-lungguhan lenggah-lenggahan sibo onok ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ono ing siji dina terus onok wong lanang sing klambine sanget putihe, rambute sanget irenge, sampai gak katon bekas-bekas dekne mau minangka wong sing tekoh perjalanan sing adoh. Kabeh para sahabat ora podo kenal karo iku wong lanang. Jujuk-jujuk wong lanang mau lenggah ngadep sibo onok ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dengkule ditemplekno ditemokno karo dengkulipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, astoluruni dipun salap ana ing sak dhuwure pupu pukang lurune Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, langsung dawuh matur maning Kanjeng Nabi, ya Muhammad akhbirni anil Islam. Kula matur Kanjeng Nabi, punapa ingkang dipun westani Islam? Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingkang dipun westani Islam menika an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tiyaz zakah وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Inggih menika maca syahadat kalih, jumenengaken salat, nekani zakat, poso Ramadan, menawi mampu lajeng haji tindak dateng Baitullah wonten ing tanah haram. Leres panjenengan Kanjeng Nabi. Para sahabat sami gawok, takon benerno sapa to kowe? Lajeng matur muleh, ya Muhammad akhbirni anil iman. Napa ingkang dipun westani iman, iman Nabi Muhammad? Ingkang dipun westani iman inggih menika antuk minabilah, iman kelayan Gusti Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, lajeng wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrih, percaya iman mantep api elek dipun bangsulaken dateng ngersanipun Allah.
Lajeng dawipun soha, dawipun tiang jaler kolowau, sodakta ya Muhammad, bener panjenengan Nabi Muhammad. Lajeng tanglet malih, ya Muhammad, fa akhbirni anil Islam. Kola nopo anil ihsan, nopo ingkang dipun wastani ihsan menika Nabi Muhammad. Ingkang dipun ihsan inggih menika anta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah fa innahu yarak. Inggih menika menawi panjenengan menika ibadah dhateng ngersanipun Allah, seakan-akan manahipun musyahadah mirsani Gusti Allah. Menawi panjenengan boten saged mirsani dhateng ngersanipun Allah, monggo dipun raosaken panjenengan menika selalu dipun pirsani dening Gusti Allah. Mirsani menika dawuh. Kawula lan panjenengan dipuntuntun dening Allah Subhanahu wa taala melalui tiang jaler inggih menika panjenenganipun malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Paring pirsa dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun paringaken pirsa kala wau arupa angsalipun kula lan panjenengan ibadah dhateng ngersanipun Allah, ibadah kala wau melalui tiga cara inggih menika cara is lam, coro iman, coro ihsan. Menawi coro istilahipun para ulama-ulama inggih menika dipun wastani coro syariat, nomor kali coro tori oh, nomor tiga coro hakikah. Gawan kula lan panjenengan ing dalem gesang menika ugi mbekta tigang perkawis, setunggal nggawa awak, nomor loro nggawa ati, nomor telu nggawa ruhani. Zohiri butuh genah, atini ugo butuh genah, nopo mali ruhani ini ugi butuh genah. Genahipun sedaya kala wau mboten saged hasil menawi mboten semerat penyakiti pun. Nggih napa mboten? Nggih. Artosipun kula lan panjenengan kedah sumerat napa penyakiti awak, napa penyakiti ati, napa penyakitipun ruhani. Penyakitipun awak inggih menika napa-napa kimawon ingkang wonten hubungan kelayan syahwat-syahwat sing bangsa jasmani. Napa syahwat sing bangsa jasmani niku ingkang nomor setunggal
tatibil ma'akili wal masyarib. Nuruti selalu kepingin mangan enak, ngombe enak. Lajeng malih wal malabisi wal masakini, kepingin enak-enakan, kepingin bagus-bagusan penganggu, tur bagus-bagusan enak-enakan panggonane omah-omahe. Niku termasuk aib. Nopo oh, kok niku dipun westani aib? Ndadosaken cacat dateng bangsa dohiripun. Salah setunggalipun hukum ingkang dipun aturaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng ngersa panjenengan inggih menika hukum mubah. Mubah niku wenang. Artosipun wenang niku boten wonten napa-napa dipun sumanggaaken dening Gusti Allah. Mangano sing enak, ngombe sing enak, pakaianmu sing api-api, penganggumu sing hebat-hebat, omahmu sing bagus-bagus, monggo. Tapi kok ndadekno aib? Niku enten nopo? Timbulipun hukum mubah menika mergo kula kale panjenengan niku sebagai menungso niku benten kelayan malaikat. Bentenipun niku nopo? Menungso niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat nopo? Sok boten kerso. Gitu. Kranten kula kali panjenengan niku kagungan sifat bosen, kagungan sifat jenuh, dipunturunaken hukum mubah. Hukum mubah niku minangka menapa? Minangka selingan. Minangka kanggo dorongan, minangka timbule semangat, sing pundi semangat kala wau ndadekno temen ibadah malih dhateng Gusti Allah. Dados hukum mubah niki ampun ngantos kosong. Monggo dipun niati ingkang sae. Ingkang sae. Dados mboten dhaharan ingkang sekeco, minuman ingkang sekeco, penganggu ingkang sae. Nggih ta, omah-omah ingkang hebat-hebat niku sing salah mboten. Sing barakno dadi cacat niku napa? Mergo mboten dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah, mergo mboten damel dorongan semangat ibadah malih dhateng ngersanipun Allah niki. Lah ngeten iki menawi sampun dipun jarno kemawon, dipun umbar kemawon wong jenenge menungso, tentu akhiripun bekto akibat nopo? Atine gak gampang tanggap, atine gak gampang semaur, atine selalu ketul nopo? Mboten gampang nyaut. Senajana ibadah zikir teng Gusti Allah, mboten dadekno eling teng Gusti
niki akibat niki. Ben nggih, niki napa? Cacate AEPA awak. Engkang nomor kali cacatipun manah. Cacatipun manah punika nopo kemawon engkang nyangkut nuruti dateng syahwatipun ati. Syahwatipun ati niku nopo? Engkang nomor setunggal hubbul jah, kepingin kedudukan. Engkang nomor lari, nomor kali hubbur riasa, kepingin dadi pemimpin.